panjenengan tindak niki dek panggung langsung cukur kumis e lho dek. Mboten nang dek panggung lho. Mbak Nasum sing niki mboten tindak seniki langsung tindak. Nggih, Mbak Nangana Deratri yang pokoknya gayeng nggih. Mereka ugi konjung kagem Bapak Kimin Pak Dalang nggih. Mereka ugi ngasta kendang ugi saged. Oh Pak, Pak Dalang Nugroho nggih pangapunten. Semoga Dera Tri bisa rekan-kan kanca-kanca sekar gimana.